teko. Nak ne wong gendeng ya naikku ya alhamdulillah maksudnya. Mas. Iya nak udah. Keng pundi kok nembe ketok. Ajenge wangi ya. Ngarit. Oh, alam kok. Wangi tak ngene wis. Kalau wis iki niki lho Mas, ijo Mas. Daun bawang. Ijo niku. Tas kerut manjing ya Mas? Ya, iya. Gula kasur.